Rojo tertib. Ayo seneng oleh. Ayo. Putra Nusantara apa? Kiai tahu ya. Putra Nusantara. Cek bahkan nek dibawani kan mesti klasik ngoten ta. Monggo. Dibawani apa? Jawab pendidiku mangke. Nggih. Iki mumpung dawa kene mriki. Mumpung dawa nek kene Mas Mudi. Desa kawan-kawan ya digunakan dadi bawani. Monggo. Kalau jumeneng kok napa-napa? Kajenge perso, oh iya. Biar diliput YouTuber ya. Main kita nggon YouTube. Nah, YouTube. Iki YouTube-e ono 3 iki. YouTube-nya Samudra Kidul. Terus BNC Studio. Heeh. Terus ini sing minggu apa channel-e lah. Jenengan sing benson, aku mau rapat. Soale kamerane kursi siji dene. Bingung aku. Nah, anakku sing bagus dewe ya tinggal ali bisa pinter sekolah jelas bersama rutin ya tetap pintar ya sekolah orang belas yen wis bisa nyambut gawe nah kalau bisa nyambut gawe terus aku kenal pot bro mesti gak kerap ayo
kudu mlaku samestine ya monggo putra Nuswantara ya warga waras genah nek ora waras ora mungkin nabur ya monggo budaya dan bremeng Apa-apa lanang kok. apa-apa si tukang gawe aku nek sing meramu ya sing ngene iki maramenga iki nek ngene iki dadi air mancur Sydney diapik sendang iki. Terus kan sing pojok apa? Iki sendang junge tangan. Ya biasanya sing jonge aku lho. Junge ora nek sungai Amazon. Wes berarti jembar maksudnya. Dilanjut. Banyune akeh padha wae iki dijene padha. Nusantara,
Lu suara aku. Aku ngubing aja. Ngambek. Ayo kan dulu. Malah ditabuh ketrek-ketrek. Yo. Enggak, aku beliru men. Ayo tekan ngendi mau. Sepira. Ora nek beliru. Nuswantara. Terus itu judulnya ya hadir. Judulnya Larkon hadir. Semanu channel. Biar video bermontor. Oh, nakal campur deh. Wah, niki rasulan Mas Ari ya. Rasulan Mas Mudi. Nek tetep nyempake mirsani jadilan. Alhamdulillah. Nggih, ini nggih. Pripun sampun dimolongin dirembakan bilih jadilane nggih. Dipetake sonten bikin dalu makanya wonten tamu kudu dipending nggih dipending makanya jangan lombok dipanasi ingat jangan lombok sesuk boten apa-apa iwake titik dipanasi menganti atus ya kari ngosok iki sepesane wis glowing ya putri ya cantik-cantik sekaku yang ganteng-ganteng ya pokoknya kemajuan saya yang penting perawatan betul masalah tabungan pikir kari penting glowing ayo lagu selanjutnya nopo ini Mas Putra pengerawite warga waras muga-muga ya wargane kabeh waras karo duit ora duit ya marake ora waras Iki ya bapak pisang settingane sing rada monggo matur nuwun MDK Sound System lan ugi sedaya warga masyarakat wonten Celorot Semanu Gunung Kidul wis pokoke mangke tasih wonten kalih bapak monggo niki diparingi saking Mbah Mantos nggih nggih napa nderek Napa Mbak Mantos Wardi. Kalau kae Dik. Oh, nggih. Bintang rembulan. Nggih, mangke dandan sik. Janjane kok. Wildane Nggih, lan mbok pilih dumateng para pamirsa mangke ampun kundur nggih. Kiprahipun muga budaya ngantos kirang langkung tabu kalih welas dalu. Sak mangke pramila monggo inipun mirsani kanthi sekeca lenggah kanthi sekeca ampun ngantos sak mangke cuwuk ing penggalih
Wih, ini ono jadilan aku ora iso sempet nonton nonton ngantos bisa mangke monggo dipun pirsani kanthi ngantos paripurna sak mangke nggih. Terus Sing sikit sawetawis Monggo. bisa. nggih benten kalih kreasi tahun kapengker nggih sak menika mangke lagu-lagune nggih enten sik modern nggih. Wis pokoke Iku menit kamu bisa. spesial ayang-ayang ya, jadi pengrawitnya siap dari. Nek wingi ambrol Tahun ini orang ono tahun ini. Tahun ini jadi bersih nih kono. mentok tinggal kata senang ya. Nah, guys. Orang apa sih dibrak nego latihannya sepenting lagi dibrak. Oke, monggo. Mam Jumat. Nah, kius saji kodok mongkrong gitu. Nah iki kok betah ya Pak ini terus. Nah, di poin intermezzo. Ayo dulu. Iki kok sing sing aku. Budaya jadilannya selamat luar biasa. MGB Sound System. Halo Mbak Dwi. Ini emang apa? Maju. Emang apa? Warga waras Indonesia. Hati-hati, joget bang. Tangan kena joget tuh. Tangan ke. Tangan ke. Tangan ke. Monggo.
Thank